Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sedaya jamaah salat ihsan ingkang kawula hormati. Kala ben kita sampun bahas perkawis-perkawis ingkang batalaken salat nggih. Enten 11 kala ben. Termasuk makan minum korban pun. Saat ini kita bahas perkara sing ditinggalaken teng ngene salat. Al-matruku fi shalah. Tiyang niku nek nglampahi salat nggih. Kok enek sing keri, enek sing kelalen, enten sing ditinggal. Niku berkutat pada 3 perkara. Mesti salah siji saka 3 sing ditinggal. Ana kalane sing ditinggal niku perkara fardu, perkara rukun. Enten sing ditinggal niku perkara sunnah abad. Enten sing ditinggal niku perkara sing sunnah hayat. Nek telu tok niku. Nek mboten kelalen rukun utawa kelalen sunnah abad utawa kelalen sunnah hayat. Lah niku cara menyikapine benten-benten. Nek umpami sing ditinggal niki mboten sengaja lho nggih. Mboten sengaja saestu. Ditinggal niku maksude kelalen, mboten sengaja. Kok umpami sing ditinggal niku rukun, perkara sing merupakan bagian fardu saking salat. Maka napa niki mboten saged digenteni kali sujud sahwi, mboten saged. Berarti kudu balik, kudu nambeli sing wau ditinggal, lajeng nerusaken. Contoh tiyang salat mestine badha sendakep nggih, badha jumeneng sendakep niki, badha Fatihah, badha surat. Niku mestine kan rukuk mesti. Kok ternyata dheweke kelalen. Dilalah jungkel sujud. Dilalah jungkel sujud. Berarti sing ketinggalan iki rukuk nggih mboten dilampahi, iktidal nggih mboten dilampahi. Nah, niku kok langsung sujud. Maka ngentosi mangke ilinge teng pundi? Syukur-syukur pas sujud terus iling. Loh, aku urung rukuk, urung iktidal. Mongko balik posisi sing terakhir wau sendakep niku. Lajeng kemudian rukuk, iktidal baru terus nomah. Utawa ilinge niku pun meh bar. Dadi wis koyo ngono iku terus angen-angen aku mang rakaat pertama urung rukuk urung sujud umpama wis kate bar rakaat terakhir nembe kelingan lek dereng rukuk dereng iktidal dan rakaat pertama, maka meskipun posisi sampun tahiyat akhir kudu balik posisi rakaat pertama terus nambeli rukuke iktidale lajeng nembe nerusaken sujud saterusé. Nah niku bedane salat kali tawaf. Nek tawaf niku nek kita batal niku kan boten baleni. Sangka awal boten. Mau batal putaran kedua, putaran ketiga, ya nyingkre wudu, balik terus nerus. Nek salat kok kelalene wonten sing ditinggal ten kene mboten batal niki tapi ditinggal ten kene jero salat terus kelingan tasik ten lebete salat maka kudu dibalik. Nah sakniki nek umpami kilingane badha salat badha salam wis wiritan umpama wis donga kelingan lho aku nang salate rakate rukuk rakate sujud utawa dikandani kancane kan awakmu salate rakaat pertama kok ora ngangge rukuk ora ngangge iktidal
maka salat sing wau hukume batal. Wong dadi rukun. Nah, makane nek kemutane niku tasik teng lebete salat saged langsung bali pen posisi sing lali wae. Dhewe sing cerita niku enten tiyang sing sujute kelalen pisan. Dadi namung sujud sepindhah langsung jumeneng. Nah, dikira wis ping pindho. Mestine kan sujude ping kalih. Lah tapi enten sing sujud bar ngono langsung jumeneng. Berarti niki sing ditinggal napa mawon? Duduk di antara dua sujud. Terus sujud sing kedua. Nah, maka elinge ten pundi utawa dielingno makmum umpama pas posisi imam kok lali ngoten terus dielingno makmum subhanallah, maka nggih balik posisi sujud sing pertama. Lajeng kemudian lenggah duduk di antara dua sujud, terus sujud kedua nembe terus satu. Nek ping tasik kemutane ten lebete so. Tapi nek pun bar salate pun salam nembe kemutan utawa dielingno kancane, maka hukume batal. Berarti kudu baleni saka awal. Ngoten niku benten. Mboten saged digenteni namung sujud sahwi. Kudu baleni sik. Nah, mangke nek napa niku badhe salam tahiyat akhir badhe salam sujud sahwi. Sujud sahwi ini bukan krana genteni sing wau, mergo kan dibaleni. Sujud sahwi ini mergo dhek kelalen ini sebab. Jadi nek umpami tiyang kok contone wau ninggal rukuk, ninggal i'tidal, kemutane ten ngene sujud, maka kedah balik sendakep. Lajeng rukuk, lajeng i'tidal, lajeng nerusne salat. Bareng wonten teng tahiyat akhir badhe salam, sadèrèngé salam ngelampahi sujud sahwi. Bukan dalam rangka ganteni wong mau wis diganteni, tapi dalam rangka mergo piyambake wau enten sing kelalen ten lebete salat. Tapi nek kemutane kok pun ten jabone salat, pun bar salat, terus baleni salat saka awal, maka mboten usah ngelampahi sujud sahwi. Mergo salat anyar pisan. Oh, itu sing pertama. Nomor kali ugi sing paling sering niku ninggal utawa ketinggalan niki sunah abad. Ninggal sunah abad. Sing paling sering ten kita nggih duduk napa niku tahiyat awal. Tahiyat awal. Mestine tahiyat awal rakaat kedua dilarang langsung bablas jumeneng. Nah, dilarang bablas jumeneng. Kadang-kadang sing bablas jumeneng niki macam-macam alasan. Siji mungkin alasane memang karena piyambake kelalen saestu ngelampahi tahiyat awal. Tapi dhek sadar nek iki rakaat ketelu, ngeten sing ngoten. Sadar iki rakaat ketelu, pancen wae ngadeg. Tapi piyambake wau kesupen tahiyat awal. Enten sing bablas jumeneng niku mergo dhek jek ngrasa iki rakaat keloro utawa rakaat kepapat. Dadi piyambake mboten rumangsa nek mang iku kudune tahiyat awal. Dadi pas rukuk sing kedua, rakaat kedua, mestine kan lenggah tahiyat awal. Lah pas wae sujud dhek yang ngenang. Iki rakaat wis ketelu. Berarti mari ngene langsung ngadeg rakaat keempat. Tapi ambeke kadang nonton. Wis napa mawon sebabe. Tapi nek sampai ninggal tahiyat awal
niku mboten sampai batalne salat. Mboten sampai. Umpama toh ninggal tahiyat awal terus salatnya tetap dilajengaken seterusnya sampai akhir, maka hukum salatnya tetap sah, mboten sampai batal. Tapi nek umpami piyambake pancen estu kelalen kesupen kok mboten tahiyat awal terus kemutan, nah niki kemutan, bolak-balik kula rangaken iki. Kemutane mangke ditingali. Apakah kemutane niki tasik posisi ten cedhake tahiyat awal utawa ten cedhake jumeneng. Nek posisi kemutane niku tasik cedhak lenggah, maka mboten usah bablas jumeneng wong tasik posisi setengah lenggah ngoten. Akhirnya balik lenggah tahiyat awal terus nembe terusaken rakaat ketiga. Nek ngoten makin mboten usah ngelampahi sujud sahwi, mergi mboten sida lali. Dadi sujud terus posisi kate jumeneng Allah, biasanya bacane kan rada dawa. Terus dielingno kalimatmu. Utawa kita sing kilingan Allah lho. Iki lawayar tahiyat awal langsung lenggah. Nah, posisi ini meh ngadeg tapi terus lenggah. Tapi dereng jumeneng. Posisine luwih cedhak saka lenggah tinimbang jumeneng. Tapi nek posisine niku pun jelek. Nggih, meskipun tasik mbungkuk. Nah. Allah, niki kan pun jelek niki. Tapi niki tasik dereng tegak. Sikile pun jelek, berarti pun luwih cedhak teng jumeneng timbang teng kene tahiyat awal. Utawa bahkan pun jumeneng lurus saestu. Nembe kemutan utawa delingno makmum. Wis kadung jumeneng utawa wis kadung luwih cedhak saka jumeneng. Maka aturane mboten angsal balik tahiyat awal niki sing paling sering mboten angsal balik tahiyat. Berarti napa ya kudu dilanjutno. Jumenenge kudu dilanjutno wis kadung. Senajan to makmume bengak-bengok subhanallah subhanallah. Mergo imame wis ngaji nek ninggal sunnah abad wis kaduan jarane niku wau antara lenggah kali jumeneng luwih cedhak jumenenge, berarti kan lenggahing pun kaduan. Maka mboten angsal balik kudu tetep ngelanjutne salat rakaat ketiga. Senajan to makmume bengok-bengok. Nek sing pengin tetep nderek makmume nggih monggo mboten napa-napa. Nek munggoe makmum wah iki gak kepak iki gak tahiyat awal iki. Wis aku tak salat dhewe mufaraqah. Nggih mboten napa-napa. Tapi sing jelas imam mboten angsal balik. Utawa nek kita salat ijen mboten angsal balik. Karena nek balik resikone batal. Karena wis kadung nglampahi sing wajib, sing fardu, sing rukun, malah dadak ditinggal belani sunnah boten angsal. Wis niki bolak-balik kula. Panas sing paling sering. Sing paling sering balik lu. Nek balik lu nggone niku mergo mboten ngerti hukume, mergo dereng semerap utawa kelalen hukume mboten napa-napa. Nah, tadi kita wis ngaji bolak-balik mosok lali ae. Mun. Tapi nek makmum entek. Makmum niku syarat nggur kudu manut imam. Senajan wis keblabasan. Wis jumeneng kok imame tasik tahiyat awal empun jumeneng jek ngeten iki. Maka tetep wajib balik. Mboten malah batal karena piyambake duwe kewajiban kudu manut imam. Iku enake makmum. Makane nek salat jamaah niku. Jenenge nek salat jamaah
awalnya dadi makmum, ora usah mikir ngitung rakaat, ora usah. Ben sing ngitung imam, salah ya imam. Tur mboten usah ngangen iki piye mboten, pokoke jenengan duwe rek rubu gedang teng kene imam, semua aman. Karena kadang tiang nek dadi makmum kok kepinteran, pemikiran kenemenen, malah risiko sholat diteliti, imam ini, ayo hukumnya piye, ora usah. Wis pokoke kita manut imam sinten mawon sing dadekno imam wis niku pilihane Allah wis budal. Oh, niku nek sing ditinggal sunah abad. Sing paling kathah kesalahane teng kene tahiyat awal. Nomor 3. Nek sing ditinggal niku nggih sing wau sing sunah abad nek sing ditinggal niku adalah napa? Sunah abad tahiyat awal. Terus posisine tasik luwih cedhak lenggah. Maka balik lenggah tahiyat awal terus ngelanjutno rakaat ketiga. Mangke mboten usah sujud sahwi mboten sida lali soalé. Wis lungguh neh. Tapi nek sing keblabasan pun jumeneng utawa luwih cedhak tenggene jumeneng kan wau mboten nangsal balik. Maka sholatnya diterusno mawon rakaat ketiga sateruse. Mangke tahiyat akhir saderenge salam ngelampahi sujud sahwi. Nah niki sing dimaksud sujud sahwi memang bener-bener menggantikan sing wau kelalen. Karena sujud sahwi hukumi sunnah, sing digenteni tahiyat awal ugi hukumi nggih sunnah. Niki imbang. Tapi lek wau sing pertama ninggal fardhu mboten iso diganteni. Wong seji hukum. Nah, sing ketiga niki tiyang sing kelalen sampai ninggal sunah hayat. Kalau sing kula terangan akeh sunah hayat. Sing istilahnya sunah sing remeh-remeh. Sing sunah sing rupa gerakan-gerakan atau napa nggih kebiasaan-kebiasaan. Contohnya kaya mboten maca ta'awud. Mboten mau doa iftitah. Terus sendakepe keliru sing kiwa didake dukure tengen. Nah, sing bener lah tengen dhuwure kiwa ngoten nggih. Nek posisi manten niku mawon lho. Lenggahe mboten iftirash utawa napa niku lungguh tahiyat akhire mboten tawarruk mek ngono-ngono tok ringan-ringan ngono tok maka mboten usah diganteni sujud sahwi mboten usah. Masalah sendakep, masalah mau surat imame mari Fatihah langsung rukuk gak atik maca surat pendek nggih mboten napa-napa. Mergo sing wajib kan Fatihah. Mboten surat pendek. Nah, babagan ngoten-ngoten niku ngangkat tangannya terus aku gak krungu sami Allahu liman hamidah. Aku gak krungu Allahu akbar. Mboten usah digenteni sujud sahwi. Niku namung sunah hayat. Lek wis ketinggalan ya wis. Nah, sunah hayat itu nek sudah ditinggal ya wis. Resok balik. Nah, kejaba nek waosan bentuk qauliyah. Kaya kesupen napa niku nek sing ta'awud utawa doa iftitah niku lek pun kita wis kadung maca Fatihah niku sing apik malah diterusno Fatihah ora usah baleni ta'awud utawa iftitah wis kadung. Urutane iftitah terus ta'awud nggih mboten ta'awud iftitah. Iftitah terus ta'awud terus Fatihah. Tapi nek pun kadung Fatihah wis mboten usah baleni nang wis kadung Fatihah mboten usah baleni nang doa iftitah utawa ta'awud wis kadung. Tapi nek pun baleni mboten napa-napa. Karena qauliyah mboten sampai batal nih salat. Pun niku sunah hayat. Lah
Sakniki tata carane sujud sahwi yo napa? Nah, kalau mungkin kula nate praktekaken pas maghrib malahan. Nek mboten salah Pak dina Kamis malam Jumat kalau mungkin niku pas wae kula kelakek. Rakaat kedua kula langsung tahiyat akhir. Nah, padahal niki tasik rakaat kedua maghrib mestine kan 3 rakaat. Terus akhirnya, nah termasuk masalah rakaat, jumlah rakaat. Tiyang niku nek ragu-ragu jumlah rakaat, maka sing dipendet sing paling kedhi ngaten nggih. Iki rakaate wis ketelu apa jek loro. Maka sing dianggap adalah aku jek loro. Baru kemudian terus nambah. Salat zuhur iki wis papat apa jek telu, maka dianggap iki jek telu. Banjur nambahi sak rakaat. Mangke ten akhir tahiyat akhir sadèrèngé salam ngelampahi sujud sahwi. Walhadir penyebab tiyang sujud sahwi niku siji ninggal rukun, ninggal fardu. Sing dheke niku pun baleni fardune pas kemutan terlebet di salat wau. Lajeng ten akhir tahiyat akhir sadèrèngé salam nglampahi sujud sahwi niku sing pertama. Sing kedua mergi piyambake ninggal sunat adha kaya tahiyat awal wau. Lan lek wis kadung ninggal tahiyat awal posisine jumeneng utawa luwih cedhak sangka jumeneng mboten angsal bali mangke ten akhir genteni sujud sahwi. Sing ketiga nggih niku tiyang sing ragu-ragu jumlah rakaate iki telu apa papat. Maka sing dianggap adalah sing paling kedhi. Lajeng ditambahi napa rakaate sak rakaat, lajeng mangke ten tahiyat akhir sadèrèngé salam nglampahi sujud sahwi. Nah, tiyang sing melakukan beberapa kesalahan ten ngene salat. Tahiyat awal lali. Jumlah rakaat yo lali. Maka mangke tahiyat akhir sujud sahwine namung sepisan. Sujud sahwi niku namung sepisan. Pinten mawon kesalahane ten ngene salat. Maka sujud sahwine namung sepisan. Tapi satu sujud sahwi itu berarti melakukan 2 kali sujud. Nah niki ampun salah paham. Lho, sujudnya kok ping pindho. Lah memang sujud sahwi iku ya kudu ping pindho sujude. 2 sujud iku diarani siji sujud sahwi, paham lho. 2 sujud niku diarani 1 sujud sahwi. Bukan berarti kok sujud ping loro berarti kelirune loro, mboten. Pinten mawon kelirune ten ngene salat kaya masalah wau. Ninggal rukun wis ditambeli. Ninggal tahiyat awal, kelalen rakaat, telu kesalahan dilakoni kabeh umpama lho. Saking belayari niku nek napa salat itu saking gak khusyuke. Maka sujud sahwi ini tetep ping pisan. Lah 1 sujud sahwi niku artine 2 kali sujud ngoten. Nah carane sing kaya kalau ben kula praktekaken niku. Dadi mantun tahiyat akhir innaka hamidum majid langsung jungkel Allahu akbar. Nggih kan ya Allahu akbar sunan. Dan gene sujud maos subhana man la yanamu wa la yasbu nek apal. Nek mboten apal yo maca waosan sujud biasane subhana rabbiyal a'la. Terus lenggah Allahu akbar, lenggahe posisine iftirosh. Kaya lenggah duduk di antara 2 sujud niku lho. Nggih maos rabbil firli warhamni wajibuni saterusé. Terus kemudian sujud malih subhanallah la yanamu wa la yasbu utawa maos dikir sujud biasane subhanarabbil a'la. Terus lenggah malih posisi tahiyat akhir karek maca salam. Wis ngoten nggih. Pun entes ditangketaken. Nusul baik. Nggih, monggo. Kalau niku sering sareng jamaah. Nggih. Niku
sholat jamaah begini niku sareng kan nggih. Nggih. Lah imam niku sami rukuk, aku kan lebih dugi kula dari rukuk. Oh nggih. Dan niku sudah termasuk dihitung rakaat pertama napa mboten. Kale sing jajare kula Nggih. niku dereng diitung Pak Makran niku. Oh, rakaatipun. nggih. Oh. Tiang dianggap jamaah niku ukurane sepinteran. Tiang dianggap jamaah niku ukurane makmum niku kan enten dua tipe. Enten namine masbuk, enten namine muafek. Makmum muafek niku artine napa? Makmum sing saged barengi imam tenggene takbiratul ihram. Dadi koyo jenengan ngono. Dadi kula Allahu Akbar jenengan nggih Allahu Akbar niku muafek saestu. Muafek saestu. Arti yang kedua muafek niku tiyang sing tasih saged menangi maca Fatihah kali imam. Artine Fatihah makmum niku posisine imam tasih jumeneng dereng ruku. Jenengan saged nuntasaken Fatihah jenengan kanthi sempurna, imam kok dereng ruku, maka jenengan tasih disebut makmum muafek. Niku mangke hukume beda. Nek makmum muafek berarti nyocoki pas ngadeke imam yo diitung rakaatin jenengan. Nek kula pas takbiratul ihram wau rakaat pertama jenengan dianggap rakaat pertama. Utawa kula jumenenge pun rakaat ketiga umpama. Dan salat isya rakaat ketiga. Jenengan kan dugi sret. Terus melok Allahu Akbar. Jenengan kan hukumnya rakaat pertama. Kula rakaat ketiga, tapi niku sebutannya muafek jenengan. Karena jenengan saged nyusule padha Fatihah kali kula. Dereng ruku ngoten. Cuma mangke karena kula empun 3 rakaat dan namung 2 rakaat terus salam, jenengan tasih 2 rakaat maka nambahi 2 rakaat nutuk. Niku sing muafek. Nek sing masbuk niku makmum sing ketinggalan. Namung sing ketinggalan. Nah, ketinggalan iki dimaksud napa? Mboten saged maos Fatihah bareng imam. Fatihah kita mboten nutut. Nek disempurnakno mboten nutut. Imam wis posisi ruku atau bahkan lebih dari ruku. Kita mboten saged Fatihah bareng nyocoki karo imam niku masbuk. Nah, konsekuensine napa? Makmum masbuk niku pas wae jenengan dugi jelek. Kula pas wae jumeneng niku tutuk surat pendek ayat terakhir. Lakum dinukum waliya. Jenengan kan mboten nututi nek maca Fatihah, nggih mboten. Wis tutuk lakum dinukum. Berarti kan mari ngono langsung rukuk kula imame. Lah jenengan napa niku tasik pertama dugi Allahu Akbar. Nah, pas kula rukuk, pas imam rukuk, jenengan sebutannya masbuk. Mergo jenengan mboten nututi Fatihah. Paling iso ya tutuk bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok cepet to koyo apa ora iso. Maka konsekuensine napa? Tuntutane napa? Wajibe jenengan mboten ngelengkapi Fatihah, tapi kewajibane nderek rukuk sareng kali imam. Nah, jenengan meskipun senajan sebutane makmum masbuk, tapi dianggap oleh siji rakaat kali imam rukuk niku. Dadi batese napa? Rukuk tumakninah kali imam niku batese. Ketika imam niku lakum dinukum waliyadin ten rakaat pertama, terus banjur rukuk, jenengan nembe dugi jelek. Allahu Akbar. Maca Fatihah bismillah utawa gak blas, pancen wis rukuk. Maka terus jenengan langsung melu rukuk, tasik posisi sareng-sareng posisi rukuk ngenten iki cek menangi. Maka berarti jenengan nggih oleh siji rakaat pertama, padha-padha rakaat pertama. Utawa kula maca lakum dinukum waliyadin ten rakaat kedua.
Salat maghrib umpami rakaat kedua kula maca lakum dinukum waliyadin. Rakaat pertama mungkin kula maca inna anzalna umpami. Nah, jenengan nembe dugi. Berarti kan kula wis 2 rakaat nggih. Jenengan rakaat pertama, seret. Terus ketika lakum dinukum waliyadin kula langsung ruku. Jenengan nembe dugi takbiratul ihram Allahu akbar langsung nyusul ruku. Lah niku pikantuk sak rakaat. Jenengan oleh sak rakaat, sing imam oleh 2 rakaat. Ngoten lho. Dadi batese niku saged rukuk sareng kali imam. Ngoten nggih? Pun. Enten masih tak-tak. Oke, monggo. Wonten jamaah kurang lebih 10 orang. Nggih. Waktu imam terakhir ngendikan bolot doa amin. Nggih. Di antara 10 makmum ini 3 atau 4 yang mengikuti amin. Ini pripun nggih? Oh, alah Ini nggih. sebagian mboten mungel. Oh, nggih. Dadi amin kali imam niku amin kan termasuk sunnah hayat. Sunnah hayat. Mulai saking doa iftitah, ta'awud, ndeleh tangan tengen dhuwure tengan kiwa, termasuk amin sak badane Fatihah, termasuk surat sak pitunggalane niku hukume namung sunnah hayat. Lah sunnah niki nek tenggene salat jariyah, salat sing banter maghrib, isya, subuh ten 2 rakaat pertama 1 dan 2 niki memang sunnah dibanterne. Sunnah artinya ketika imam waladhdallin niku imam yo banter makmum yo banter. Niki salah setunggal pendapat Syafi'iyah. Nek sing pendapat lintune Hanafiyah niku makmume tok sing amin, sing imame mboten amin. Mergo kaya wong donga, imam bagian donga, makmum bagian amin. Tapi lek madzhab Syafi'iyah, amine bareng dadi mari waladhdallin imame yo amin banter, makmume yo amin. Umpama kok mboten amin, bahkan belas ana sing amin, imame yo ora, makmume yo ora, mboten batalne salat karena namung sunnah hayat. Lan mboten usah diganteni sujud sahwi namung sunnah hayat. Enten malih cekak nggih. Nggih, monggo. Ini pengalaman sholat id wonten lapangan. Oh nggih. Gara-gara ini speakernya mati. Oh nggih. Akhiripun imam sujud, pada waktu sujud Nggih. mati, lajeng lenggah tahiyat. Oh ngoten. Ning sing buri niku karena tidak ada suara, mboten ngertos, ngantos imam salam niku tasik sujud terus. Oh. Mbok tangi lenggah ternyata sudah salam terus mengikuti salam. Niku sah napa mboten? Oh nggih. Nek ten salam niku salam kali takbiratul ihram niku makmum mboten salam disi imam. Niku ten 2 niku krusial niku. Takbiratul ihram makmum ora oleh disi. Salam yo ora oleh disi. Nek ngereni oleh. Tapi nek disi mboten salam. Dadi kaya kasus wau kok umpama imam niku pun salam, makmum posisi tasik sujud, maka mboten batal. Karena berarti kan salame makmum tetep sakbare imam, mboten disi. Justru sing batal lek disi. Dadi pas kadang-kadang kan pas lenggah kita kan mboten saged ngukur imam iki tahiyat-akhire suwe apa ora kan mboten ngertos. Nah kadang-kadang kita krungu rodok iki koyane salam terus kita kok blabasan salam, kecele. Imam dereng salam. Niku nek assalamualaikum kondisi hukumnya batal. Tapi nek umpami salam niku mergo piyambake mboten ngertos. Terus kemudian lho, ternyata durung salam, maka balik posisi tahiyat akhir mboten sampai batal. Karena disi ini mergo mboten semerah. Nek posisi wau keadaan wau mboten sampai batal karena salame makmum tetep sakbare imam. Ngoten nggih? Pun cekap mungkin manfaatin subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dengan kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.